Ya, wah, tapi acar. Terbiasa. Mantep mana ini? Ayo, ojo, kayak tekon, kene, kukur berhutang kami, sayang oh, papat, kewa, pasir di benang, wani, waduh, sepul Pak. Mana bar songko Purwo Pak. Jaya Suro Suro. Ayo. Ora iso. Mabuk. Ayo. Duis, asli kok majune ya. Ayo. Gowo pon coba bak. Ya, ayo. Karo nek Pak Duis. Dah, soal ngene. Ayo. Entuk Jaya Jawane teko Palas Purwo wae. Pan Jaya Suro Sumanan Wampuh Jaya wae. Toh, maka bener wae cuma ora kaya Jaya Sumanan wae. Jaya. Lho, ya masuk. Rangkep rada sing ngadep Mas. Yo rada sing ngadep. Wah, ora apa. Dari situ sing ngadep. Wah. Ora sampun kok. Yo, jajal ya. Nah. Loh. Ngomong penting mon ketang modus jare kroso. Kowe ngawur kebateran kamu. Alam piye? Lah kamu ngerti lho. Coba. Iki lho. Wah. Omong tentang jawane ora ngelirik. Wah. Berarti
Banget. Ya wis. Mana? Bisa diantol iki lho. Waduh. Wah, apa dikit. Saya dikit barang iki lho. Wah. Saiki yo. Sadurunge gepok sing cilik kuwi dijajal gambuhe. Sik gambuhe dhisik, gambuhe dhisik. Gambuhe jajal. Gambuhe lho, jajal gambuhe dhisik. Oh, sekti ora teko alas Purwo. Jaya surut. Ayo. Kok berarti pas e. Iso. Semuanya modal yo. Ayo, kok goblok iki. Ayo. Cek. Kekuat. Teko aku kare gawe. Lho piye iki? Ora pas ke. Hah? Lho piye iki? Ayo, Hasan. Loh. Si buku iki kene. Pas. Wah, lalat color kan. Urun jajal. Dijajal iki. Wah. Iki jajal dhisik kok. Wah, dipas nih. Aja. Nah. Ayo. Kok serasa tabu ya ayo. Biar temen bisa ya. Wah, kamu tuh Mas Purwo. Wah, bojone telu. Ayo, Mas. Hah? Yo terus naik. Yo, sik menawa kok buri sing pas iki. Ayo, yo. Ayo, dah. Ciro. Dah. Wes. Piye? Ayo. Wes. Lah ya ora ulang. Saka ngarep gak kena saka buri. Ayo. Doe kok kan.
Budi Sosono bersama Orlanda Yakso. Yo, sik dong. Nah. Oke, terima kasih. Boleh kita yang pertama.